Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, saha sepuh ingkang tansah sinudarsana mulya, para bapak-bapak, para ibu-ibu lan para tamu undangan ingkang minulya. Saderengipun kula ngaturaken hamemuji wonten ngarsa panjenengan sedaya, sumangga kita sesarengan ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapan kawilayan, kasarahan saha hidayah sahingga ing titi wanci menika kita saged kempal manunggal wonten ing adicara upacara adat panggih penganten kanthi pinaringan kabagaswarasan tanpa alangan setunggal menapa. Sholawat saha salam mugi tansah kunjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten ing dinten akhir mangke. Para tamu ingkang kinurmatan, wonten ing kalodhangan menika kula minangka wakil saking kulawarga Bapak Sukidi ngaturaken pambagya sugeng rawuh dumateng para tamu sedaya, dumateng kulawarga ageng penganten kakung inggih menika Bapak Supardal Gotrah rombongan. Khususipun dumateng penganten kakung Bagus Nanda Pratama kanthi raos bombonging manah, kula nampi pasrahipun penganten kakung ingkang sampun karinggahan kanthi kalis ing Rubito. Kula suwunaken dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos, mugi-mugi upacara adat panggih saha dhawuhipun Sri Penganten Sarimbit ing dinten menika saged lumaku kanthi rancak, widodo maradika tur waluya. Mugi-mugi penganten Sarimbit inggih menika Roro Arimbi Sekar kaliyan Bagus Nanda Pratama saged mbangun kulawarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Mugi Gusti paring gampil sakathahing urusanipun, paring rejeki ingkang halal sarta enggal dipun paringi momongan ingkang soleh lan solehah. Para tamu ingkang minulya, boten kesupen kula minangka wakil saking kulawarga ingkang gadah damel nyuwun gunging samudra pangaksami bilih wonten ing papan palenggan pasugatan mawi panawi ingkang kirang pranani panggalih panjenengan sedaya menika saking cepeting kawruh lan kekirangan ingkang boten pranani saking kulawarga wusana. Mangga kula lan panjenengan sedaya sengkuyung sesarengan upacara adat menika kanthi donga pamuji mugi tansah pinaringan berkah lan rahayu. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.